الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man dahum bisanin ila yaumil qiyamah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nas afsus salam wasilul arham wa at'imu ta'am wa sallu bil laili wan nasu ni'am tadkhulul jannata bisalam. Amma ba'd, hadratul muhtaram wal mukarram wa alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula muliaken. Organisasi keagamaan baik saking ranting Nahdlatul Ulama, saking Muhammadiyah, Sarekat Islam lan sedaya keluarga besar, organisasi-organisasi keagamaan, organisasi sosial dan organisasi masyarakat sanesipun ingkang tansah kula hormati. Saking Forkom Bincang dari pihak kecamatan yang hadir, yang mewakili Mbah Lurah, Bapak Rehono, dalam sedaya pamong prajanipun, keluarga besar dusun Prigi Kerajaan kalian Prigi Gunung ingkang tansah kula hormati, Karang Taruna, pemuda-pemudi dari jajaran Banser dan Kokam yang saya hormati. Banser niku tentarane NU, Kokam niku tentarane Muhammadiyah. Muhammadiyah NU niku tunggal guru. NU lahir 1926, Muhammadiyah lahir tahun 1918. Nggih. Mulane nek maring Muhammadiyah niku nyambate kakang. Nyambate kakang. Muhammadiyah luwih tua, NU luwih enom. Dadi nek Muhammadiyah niku langkung sepuh ketimbang NU. Wong NU aja gampang kesu, angger kakange trawe 8, sing nom 23, wong tua. Wong tua member bu. Dadi nek NU trawe 23, Muhammadiyah niku 11, 8 karo 3, ya aja marah-marah, aja kotak wong-wong tua. 8 ora apa-apa, wong sinom ya mandan akeh, wong enom. Dadi kula matur, Muhammadiyah NU nunggal guru. Allahumma sholli ala Muhammad. Ingkang tansah kula hormati sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat nahdin nahdiyat rahimakumullah. Sareng-sareng Pak Bu kula direkaken menukung puji marsa dalam Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Shalawat salam tercurah kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kitu antu syafaatipun pitutuhipun milai dunya dumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal alhamdulillah. Bu Pak alhamdulillah yang menjadikan sebab masyarakat Prigi Allah dawu ud'uni astajib lakum, sapando nganti ijabah. Tapi ora setitik di antara kita kadangkala wadul karo kiyaine,
wadul karo ustaze, Pak Kiai, Pak Ustad, Mas Kiai, Mas Ustad, nopo kenanga pakulan donga kaya Allah urung ijabahi, apa malaikat pensiun, apa Gusti Allah wis tutup buku sehingga kulon donga ora diijabah. Dudu salah Gusti Allah, malaikat ora tahu korupsi, malaikat ora tahu korupsi, Allah tidak pernah ingkar janji. Allah mboten nate goro, sekecap mesti dadi kun fayakun, dadi maka dadi. Tapi ini masyarakat prigi ndonga urung dijabah, aja nyalana Gusti Allah, aja nyalana Kanjeng Nabi, aja nyalana para malaikat. Salahan awake dewek karena mergane donga tertahan di antara langit niku, mergane apa? Mergane salai kulon jenengan. Salai kulon jenengan apa? Penyebab dongane urung dijabah adalah gara-gara matine ati. Gara-gara apa, Bu? Lah matine ati disebabkan gara-gara salah satunya agaltum nikmatallah walam tashkuru lahu. Kulon jenengan pada mangan bulu wetune brige, mangan bulu wetune sigalo, mangan dahar-dahar ngombe ngunjung inu medang. Kabeh apa yang nang sigalu kita makan, kabeh nang brigi kita dahar, tapi walam tashkuru lahu, tapi kulan jenengan langkah syukure karo nikmate Gusti, karo nikmate Gusti. Dan kulo teliti Pak Lurah, ternyata rata-rata wong pada ora gelem syukur, langkah syukure merga dihasut oleh setan gepeng HP. Iya. Maksudnya apa Mas? Maksudnya gaya niki. Kita mangan macul garu luku nang bumi prigi. Ditukuli ana wit-witan, ana sayuran, ana buah-buahan, duren tukul duren, gedang tukul gedang, gandul tukul gandul, apapun tukul nang bumi prigi, nang bumi sigalu. Tapi kita gede nang brigi, kita ageng nang brigi, mangan wulu wetuning bumi, bumi brigi, tapi pikirane poyang payingan, pikirane ngana-ngana, pikirane nangana-ngana, gara-gara meripat ndeleng TikTok. Akhirnya apa? Padahal yang kita makan bumi, Banjarnegara, yang kita makan adalah air atau bumi asale saka brigi. Tapi begitu nonton HP, nang HP ana TikToke, ngerti ana Eropa, ngerti ana Afrika, ngerti ana Arab, lidah ngomong yalah kepenake dadi wong Arab, yalah kepenake dadi wong Afrika, yalah kepenake dadi wong Eropa, yalah kepenake dadi wong Amerika. Jan kaya ngapa nek nyong dadi wong Arab ya, jan kaya ngapa nyong dadi wong Eropa ya, jan kaya ngapa nyong dadi wong kana-kana ya. Jenengan pikirane ngana-ngana, berharap nang kana-kana, padahal jenengan mangan bolet, jenengan mangan budin, jenengan dahar muntul tanduran saka lemah brigi. Tapi sing dibayang-bayang nang ngana-ngana, duwe bojo-bojone dewek tapi bayang nyong. Ya Mbak Lurah, ya berarti langkah syukure. Kata-kata hari ini lebih baik terjebak dalam kemacetan tetapi sampai tujuan daripada terjebak dalam rasa nyaman tapi tanpa kepastian. Ya lah. Aduh. Alhamdulillah. Mangan degan asale saka bumi prigi, dahar roti saka bumi prigi, dahar apapun yang kita dahar Mbah Lurah asale saka bumi Banjarnegara.
Mung delala poyang bayingan, bayangna Eropa, bayangna Arab, bayangna Afrika. Allah gawe kulon jenengan senajan wujude kalah karo wong Arab. Masyarakat mriki gelem ora gelem kudu ngakoni, termasuk saya wong Cilacap, jenengan Banjarnegara wong satu rumpun, Barlingmas, Cakep, Purbalingga, Banyumas, Cilacap, Kebumen. Termasuk Banjarnegara, Banjar, Barlingmas, Cakep, Banjarnegara, Purbalingga, Banyumas, Cilacap, Kebumen. Satu rumpun kula jenengan niki pelat R. Ini pelat R mbok Banjarnegara? Nah nggih wong ya pada poe pelat R Barlingmas, Cakep, ming Kebumen AA. Ngaten nggih, Kebumen A. Awana sapa? AA. Ngaten nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngapunten penyebab kulon jenengan donga urung dijabah adalah gara-gara matine ati. Matine ati salah satu penyebabnya adalah mangan nang wulu wetu bumi prigi tapi bayang nang ngana akibate langkah syukure karo nikmate Gusti Allah. Mangan nang bumine Allah tapi bayang nang ngana. Mangan nang bumi lemah-lemah prigi, lemah ditanduri wit-witan, anane butin atau singkong atau muntul atau gembili bisono dan sebagainya, kita dahar, kita ngunjuk banyu asal berigi, tapi kene sing didahar, kene sing dipangan le pikiran yang bayang nangana ngana. Gina wong nggih. Akibatnya apa? Rasane orang nyaman. Ya enake dadi wong Arab. Kapan nyong dadi wong Arab, dadi wong ayu ganteng kaya wong Arab. Kapan nyong dadi wong Eropa, gede-gede dhuwur-dhuwur ayu. Kapan nyong dadi wong Cina Jepang, si mripate sipit-sipit pipine tembem-tembem kaya duren sejuring. Gamol gemoy lah dan lah. Kakean sambat marai langkah syukure karo nikmate Allah. Allah dawuh, ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Allah gawe kulon jenengan berbeda-beda suku bangsa, lanang karo wadon, wadon karo lanang. Tolong nang mriki aja nyalai kodrat. Allah nyetak menungsa mung loro tok, lanang karo wadon, wadon karo lanang. Ora nana bencong, ora nana banci, ora nana wandu, anane lanang karo wadon. Lahir lanang, lahir wadon. Soalnya karena bencong mengko bahaya. Bahayane apa? Acara kekah anak lanang wedhus loro, wadon anak niku anak wadon wedhus siji. Lah nek bencong pinten balurah? Wedhuse seprapat. Langgi tidak ada bencong, tidak ada banci, itu nyalai kodrat. Ora lanang ya wadon, ora wadon ya lanang mung niku. Berbangsa-bangsa, bersuku-suku, duwe bangsa, duwe suku biasa. Kon pada ngapa? Li ta'arafu, kon saling kenal mengenal. Digawe beda, sebuah perbedaan bukan untuk permusuhan, tapi kon pada saling mengenal, barang kenal timbul pengertian. Digawe beda niku nun sewu, digawe beda adalah rahmat. Utunggo alasan dadi pertengkaran, utunggo alasan dadi getak-getakan, jotos-jotosan. Digawe berbeda agar saling kenal mengenal, setelah kenal timbul pengertian. Contoh, jenengan nonton HP, nang HP anak TikTok weruh wong Arab. Nang apa ya Mbah Lurah? Nang apa wong Arab digawe ayu-ayu, digawe ganteng-ganteng. Kenang apa wong Afrika digawe ireng-ireng. Kenang apa wong Eropa digawe dhuwur-dhuwur gede-gede. Nang apa wong Cina Jepang digawe sipit-sipit tembem-tembem. Begitu teng mriki ya kaya kiye. Loh, orang kena Cilacap termasuk Tanang Bay, kita kan satu rumpun, kita kan bestie. Tenang saja, nyong ngomong apa jeneng rasakna, kula melu ngrasakna. Wong pada wong ngapak, ya wujudnya ya kayak kiye.
Arab ayu-ayu gandreng-gandreng lahir ayu. Cina Jepang cilik-cilik sipite mripate sipit pipine tembam. Begitu prigi ya kayak ki ora pati yang genah. Orang genah pripun masulin? Ya kayak kulon jenengan lho. Dhuwur banget ora, ndek banget ora, gede banget ya ora, cilik banget ya ora. Kulite ya kayak niki, ora kaya kulite wong Eropa. Eropa nalikane musim salju, kelangan pigmen, kulite mone putih dadi kaya tekek. Mulane wong Eropa ketika kelangan srengenge musim salju, mereka pada dolan maring Indonesia sing ana srengenge dina-dina nang pinggir pantai. Dadi wong-wong Eropa bule-bule landa-landa kae dolan maring Kuta Bali, dolan maring Indonesia pantai-pantai nika jenengan aja pornosari dulu. Mereka lagi goleti vitamin kulit, mergane ketika musim dingin langka srengenge kulite kelangan pigmen. Jadi kulitnya niku rubah warnane kaya warna kulit tekek. Kurangan vitamin. Lah masyarakat Sigalu apa butuh dede nang pinggir pantai? Ora perlu. Srengenge dina-dina ana kepengin awake ana sinar matahari dolan maring kebon macul. Nggih. Jalan-jalan pagi-pagi mulane kula matur aja insecure, aja pesimis, aja ora percaya diri. Memang secara bentuk tubuh kula Mbah Lurah jenengan kabeh kalah karo wong Arab, kalah karo wong Afrika, kalah karo wong Eropa. Kita memang kudu ngakoni pancen bener Mas, kita memang kalah karo wong kanak-kanak. Wong Arab digawe ayu ganteng mergane apa? Timbul pengertian. Arab banyune angel, beda karo Sigalu. Udan bres gedene kaya kiye. Dhuwur ana banyu ngisor sumur ana banyu ora kurangan banyu santai saja. Wong Arab jarang banyu. Wong nyatane udan mudhun maring tempat-tempat sing ana wit-witane. Maring tempat-tempat sing subur termasuk Sigalu Banjarnegara. Mulane butuh banyune wit-witan. Lho nggih subur. Kenang apa wong Arab digawe ayu, digawe ganteng. Timbul pengertian. Nangkana banyune angel, mulane pada jarang adus. Digawe ayu, mulane ben ora adus, ora adus lah tetep ganteng tetep ayu. Nomor loro, wong Afrika digawe ireng-ireng kaya gorengan kopi. Mergane apa Bu? Wong Afrika digawe ireng kados nika beda karo kulit kulon jenengan. Seireng-irenge masyarakat mriki Mbak Lurah ora kaya wong Afrika, ya tetep ana putih-putih ya kaya Mbak Lurah putih kowe susu. Gentenan tak roasting balik ke bodoh. Tenang saja Mbak Lurah, Masya Allah. Nggih, seireng-irenge kula, seireng-irenge kita tetep wonten putih-putih ya wong kulite kaya kulit sawo. Munggari milih sawone sawo sing kepriwe? Apa sawo mentah, apa sawo mateng, apa sawo ngaku dewek lho ya. Tapi ora seireng masyarakat Afrika. Jenengan setelah kenal wong Afrika aja mung kenal tok, tapi lanjut saling pengertian memahami. Nopo? Iya ya, nang apa wong Afrika digawe ireng? Bisa jadi Allah nggawe makhluk paling buas manggone nang Afrika. Gajah paling buas nang Afrika, macan singa paling buas nang Afrika. Mulane wong kane digawe ireng mergane apa? Kewenangan macan dioyok melayu umpetan ora kewenangan. Lah nek Mbak Lurah doyok macan, ya keton bae, toyok-oyok bae. Ya pemaning Pak Lurah ke dagingnya legi banget ya. Dagingnya legi, macane seneng banget. Lah niki pengertian Eropa. Kenapa apa digawe gede-gede dhuwur-dhuwur 190 cm, 185 cm dhuwur gede-gede. Kenapa apa? Mulai hari ini bulan November nganti Desember Januari turun salju. Dingin sekali. Mulane kenapa dibikin salju teng daerah mriko? Kudu siap awake napa? Awake menerima derajat yang sangat ekstrim, suhu yang sangat ekstrim. Mulane awake digawe gede, dibikin besar-besar gede-gede awake nikah. Plus panganane iwak, panganane daging. Mulane masyarakat priki setahun orang mangan daging ya aman-aman bae, dina-dina mangane wortel.
Dina-dina mangane kobis, aman-aman saja. Esuk kangkung, sorene bayem, aman-aman saja. Wong Eropa ora bisa kaya niku. Musim dingin butuh makanan, terutama yang mengandung perkara napa? Daging-daging niku mulane ketika musim salju, wit-witan mati kabeh, godhong-godhong ambrol kabeh, kali dadi es, bengawan dadi es, banyu kabeh sanane banyu dadi es, iwake mati kabeh. Mulane persiapan musim salju wong Eropa iwak lebokna kaleng ditulisi sarden. Priki ora butuh karing mancing anak, ora ana salju, mancing ngoli iwak-iwak, ora iwak ya kodhok-kodhok ya kena. Lah kepripun cobi saking subur makmure bumi priki. Setengah tahun kelangan srengenge. Priki tidak seperti itu. Srengenge teng priki tidak pernah ingkar janji. Pagi datang srengenge, sore hilang srengenge, tapi pagi datanglah lagi. Matahari di priki tidak pernah ingkar janji. Sedangkan wong Eropa kelangan srengenge setengah tahun ketika musim salju. Masya Allah. Cina Jepang kenang apa digawe sipit-sipit tembam-tembam, mergane apa? Timbul pengertian. Nang Cina atau Jepang di sana adalah bumi belahan utara. Nang bumi belahan utara srengenge luwih suwe ketimbang Indonesia. Mulane digawe sipit mergane apa? Ben ora patiya silo. Lita arafu, setelah kenal bu aja mau kenal tok dong, timbul pengertian, ben saling memahami, saling mengerti aja mau kenal tok. Kowe kenal Pak Lurah, kenal. Ya ini kepriwe gede dhuwur, ya ini kepriwe ya gede. Yang niku tidak hanya kenal saja, setelah kenal saling pengertian, saling memahami. Jadi ada timbul welas asih. Ngeten nggih, timbul kasih sayang di antara kita. Mulane digawe beda-beda suku bangsa agar apa? Saling kenal dan saling memahami satu sama lain. Luar biasa. Jenengan aja gumun, aja kaget. Ini bumi Nusantara kita memang wujudnya kalah karo kana-kana, tapi ngapunten. Nusantara gogoletan wong birang-birang. Ini melegi hari santri, mulane kudu semangat jiwa nasionalismenya. Ngapunten. Nusantara gogoletan wong birang-birang. Wujudnya kita memang kalah, tapi perkara sumber daya alam, perkara surga di muka bumi, salah satunya adalah bumi prigi. Banyune ora kurang, srengengene ana adem, panas ana panas, lemai subur ditanduri subur, apa-apa dadi tandurane ijo royoro, jagung, kacang, kabeh ana banyu ramawi tuku. Ketika musim nopo datangnya hujan tura-tura melara-melara pirang pangapunten bubuk. Tahun 300 sebelum Masehi itu ada bangsa besar goleti Atlantis yang hilang, golet bumi membas warga. Contohnya adalah Nusantara. Bangsa besar namanya bangsa Yunani. Wong Yunani niku pangapunten duwe Gusti Allah dewek Pak Lurah. Gusti Allah lanang jenenge Zeus, Gusti Allah wadon jenenge Hera. Manak dua anak jenenge Hercules. Hercules sing manut sing dablek jenenge Ares. Mereka pada kepengin golete endi bumine pangeran sing kaya surga. Wit-witan ana, godhong-godhong ana, wowohan ana, banyune ora kurang, srengengene ana, lintang rembulan ora tau ingkar janji kabeh ana. Ngapunten, aja minder, aja pesimis. Kula jenengan bumi Nusantara terutama mriki nggo disenengi dikepengine wong pirang, Akhirnya napa wong Yunani pada kepengin goleti Nusantara tapi ora sida, ora tembus, mergane ana konflik di dalam intern, konflik Reta dan Separta. Akhirnya sing bisa tembus teng Nusantara dipimpin oleh Kudunga. Kudunga niku mlebu teng Nusantara, transit nang Pulau Maldives atau Pulau Maladewa. Sing bisa tembus teng Nusantara putrane dari Kudunga yang namanya Mulawarman, manggon nang keraton Kutai Kartanegara Kalimantan Timur. Keratone jenenge Kutai Kartanegara, rajane jenenge Mulawarman. Dari Mulawarman mlebu nang
pedalaman ujung kulon tanah Jawa gawe keraton jenenge Saloka Negara, ratune jenenge Dewa Warman. Dari Dewa Warman mlebu nang pedalaman Jawa Barat gawe keraton jenenge Tarumanegara, ratune jenenge Purnawarman. Purnawarman niku minggah mengkidul gawe keraton naminipun Galuh, gawe keraton Galuh ratune jenenge Senasanaha. Dari keraton Galuh manggon nang keraton nang pedalaman Jawa Tengah gawe keraton jenenge Mataram Kuno, ratune jenenge Sanjaya. Sanjaya niku gawe keraton nang daerah pedalaman Jawa Tengah. Sanjaya putrane kathah, diantaranya adalah Rakai Panangkaran. Rakai Panangkaran duwe anak jenenge Rakai Garung, duwe puturunan jenenge Rakai Watuhu Malang. Mulane nang Wonosobo anak kecamatan jenenge Kecamatan Garung, anak kecamatan jenenge Kecamatan Watu Malang. Rakai Garung, Rakai Balitung, Rakai Warak, Rakai Wawak, kemudian onten putraning kraton niku naminipun Samaratungga. Samaratungga gawe masjid gede, tempat ngibadah gede jenenge Sambara Budura. Sambara Budura arsiteke jenenge Resi Gunadarma. Sambara Budura cara priki jenenge Borobudur. Ngene. Jenenge Borobudur. Borobudur dadi ternyata gunungnya jeblok dar. Gunungnya meledos, gunungnya jeblok. Akhirnya apa yang terjadi? Gunungnya jeblok, bubar kabeh sinang Jawa Tengah. Separo melayu maring ngulon dipimpin bala putra dewa gawe keraton jenenge Sriwijaya. Sing setengah manggon maring etan daerah Malang ngoten nggih gawe keraton wonten Kadiri, wonten keraton cilik jenenge Tumapel. Tumapel ratune sapa? Jenenge Tunggul Ametung. Tunggul Ametung duwe bojo ayu jenenge Ken Dedes, digawa melayu Ken Arok. Gawe keraton Ken Arok matine Tunggul Ametung, paratune dipateni, bojone digenteni. Akhire dadi bojone Ken Arok jenenge Ken Dedes. Gawe keraton jenenge Singosari. Singosari dadi pimpinane Ken Arok. Ken Arok niku duwe anak sampai keraton terakhir dijuk keraton Mojopahit. Mojopahit duwe kitab loro gede, satu nilai-nilai negara tata hukum jenenge Negara Kertagama karangan Empu Prapanca. Nomor 2 kitab mengatur tentang sosial dan budaya, dibikinlah yang namanya kitab Sota Soma karangan Empu Tantular. Negara Kertagama dicolong dibawa pulang oleh orang Belanda. Akhirnya nopo? Belanda yang tadinya negara buruh jadi negara dengan hukum terbaik. Mereka ini mengambil dari kitab Negara Kertagama, maka mahkamah internasional niku manggone nang Den Haag Belanda. Inilah kenapa kita kalah segalanya. Mergane apa? Budaya, nilai-nilai hukum kulon jenengan dicolong wong kana-kana. Akibate orang regani jasane para luhur, orang gelem nguri-uri jasane para luhur. Akhirnya kulon jenengan kegagahan dadi wong zaman sekarang tanpa ngilingi wong zaman kuna sing wis nyitak Nusantara. Mulane begitu kelingan sejarah Islam dawuh, Quran dawuh, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kelingan sejarah menjadi lakon kaca benggala, melihat ke belakang agar apa? Untuk belajar di masa yang akan datang. Setelah itu ndongaaken para guru, ndongaaken para kiai. Adanya hari santri, setiap kita adalah santri. Santri itu apa? Siapa saja yang mau menerima kebenaran, yang mau menerima sebuah kalimat yang indah, kalimat yang baik dari para guru, dan kita nerima itu dengan lapang dada, amalkan dengan lapang dada, itulah yang namanya santri. Dawe Sayyidina Ali, ana abdu man 'allamani walau harfan wahidan. Saya adalah santri, saya adalah hamba. Hamba dari siapa? Orang yang mengajari saya walau harfan wahidan, walaupun mung satu huruf. Jadi siapa baik yang dikandani manut kena diukuhna, menerima dengan lapang dada kalimat saking para guru, itulah yang namanya
santri. Setiap kita adalah santri dari para guru-guru kita, dari para kiai-kiai kulon jenengan. Hidup santri. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita sholawat bareng-bareng. Muga-muga Gusti Allah paring berkah masyarakat Prigi, terutama Prigi Gunung karo Prigi Kerajaan. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Muhammad qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di Muhammad qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di wasammihum minal dhanbi wa ghafaru dhunuballah wasammihum minal dhanbi wa ghafaru dhunuballah. Bocah cilik jejer sandangane tumindake bocah cilik-cilik jejer marik-marik sandangane tumindake sandangane resik tumindake becik sholli wa sallim daiman ala Ahmada sholli wa sallim daiman ala Ahmada Imam Qadwa wal ali wal sarang-sarang sholli wa salim Al-Ahmad sholli wa salim daiman wala ali wal wala ali wal lelo lelo ledong anak lanang nandur jagung cilik ngajingger cilik ngaji besok gede dadi wong agung lelo cilik ngajingger cilik ngaji besok gede dadi wong agung cilik ngaji besok gede dadi wong agung sholli iman ala Ahmad sholli iman ala Ahmad wal ali wal asbab iman qadwa becek katitik anak wadon resik cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong aji becek anak wedok cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong aji cilik ngaji
cilik yo ngaji esuk gedhe dadi wong aji sholli wa sallim iman ala sholli wa sallim daiman wal ali wal asba مولاي صل على حبيبك المصطفى الله الله سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى مولاي صل على نبيك المصطفى الله سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لمدح محمد وابا بكر نشديك خير سيدي سيد الخلفاء نرجو من فضل المولى النائم لنا بشفاء مولاي صل على نبيك المصطفى الله الله يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لمدح محمد عمر ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبعدل شهيرات نرجو من بدل المولى أصلح به حالنا مولاي صل على نبيك المجتبى الله سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لمدح محمد عثمان ابن العفاني كنز الحياة والإيمان ومشتاق ضعفاء نرجو من بدل المولى يقضي حوائجنا مولاي صل على نبيك المصطفى الله سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لمدح محمد غير العلي حيدر سحر النبي الوالي وسيد الشرفاء نرجو من بدل المولى فرج به همنا مولاي صل على نبيك المصطفى الله سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النظير وسراج
المنير البشير الناظر والسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير وسراج سيدنا صلى الله عليه صلى الله عليه اللهم صل على محمد. Mental seorang santri al-ulama yanzuruna ilal ummah bi ainir rahmah. Anak-anak kita, adik-adik kita ngaji sing mempeng, sekolah sing pinter. Insyaallah dari Brigi 10 tahun 15 tahun ke depan anak bupati Banjarnegara asalnya saking Brigi. Allahumma. Dadi bupati Banjarneg, dadi bupati Banyum, bupati Ci, minimal bupati Ketoprak. Minimal. Tapi tidak nutup kemungkinan. Tidak nutup kemungkinan. Bagaimanapun pemimpin Indonesia ganti dan ganti. Tidak nutup kemungkinan di antara lare-lare kulon jenengan niki Bu, mesuk ana sing dadi presiden Indonesia, ana sing dadi menteri agama, ana sing dadi menteri ekonomi, menteri sosial dan sebagainya. Niki lare-lare niki subhanul yaum rijalul ghad. Anak-anak hari ini adalah pemimpin di masa yang akan nggih. Nyatanya ganti-ganti terus. Pak Karno ganti Pak Harto, Pak Harto ganti Pak Habibie, Pak Habibie ganti Bagus Dur, Bagus Dur ganti Bu Mega, Bu Mega ganti Pak SBY, Pak SBY ganti Pak Joko Widodo. Seni kesampun ganti kalau ini pelantikan Pak Prabowo Subianto. Mulane besok lari Banjarnegara harus optimis, aja nganti pesimis. Nggih. Ndak boleh pesimis. Walaupun wujud kita paling cilik di antara bangsa-bangsa yang lain, tapi kita wajib bersyukur Allah menempatkan kulon jenengan di sebuah bumi ini Allah yang terbaik. Lemai subur, banyune pirang-pirang, srengenge tidak pernah ingkar janji, ademe ana, panase ya ana. Beda karo negara engkana, aman, masih aman. Prigi, kenapa pergi aman? Ya mergane antara umaro dan ulama bersatu padu kalian masyarakat. Nggih, tidak ada nopo merasa paling ini ndak ada. Mbah Lurah kersa melebur datang masyarakat, Mbah Yai sareng melebur kali Pak Lurah datang masyarakat. Dadekna prigi aman, nyaman nggih Bu nggih. Saking nyaman dina-dina masjid kosong. Negara sing kana-kana Bu pangapunten. Memang Arab adalah sebuah bangsa tapi disengkuyung oleh beberapa negara. Eropa sebuah bangsa tapi disengkuyung oleh beberapa negara. Tapi Indonesia beberapa bangsa disokong oleh satu negara, Kesatuan Republik Indonesia. Aja pesimis. Apa sih nang Arab anak, nang kene anak. Apa sih nang Eropa anak Mbak Lurah, nang prigi anak. Alat musik wong Eropa simpel Pak Lurah. Alat musik wong Eropa simpel, kayu dibolongi paringi dipandeng karo tali dadekna gitar. Arab musiknya gampang, beduk karo rebana terbang nikah. Kenapa? Kayu dibolongi diparingi kulit domba welulang tutuki paki jingi-jing paki jingi-jing pung glung. Simple. Alat musik Eropa mung papat cok, siji piano, loro drum,
telu bass, nomor papate gitar. Tapi si galuh mriki, tapi prigi mriki ya Allah, alat musiknya luar biasa pirang-pirang. Apa? Ora terima gitar, ora terima bedug, ora terima napa? Ora terima singgaya niku ndak, tapi digawe saka timah karo tembaga dilebur dadekna gamelan bahan saking perunggu. Hanya bangsa yang besar yang mampu gawe gamelan alat musik asale saka bahan tambang metalurgi terbaik dimiliki oleh Nusantara. Musik bae ngojari lenggawe dadi perunggu, perunggu digawe niku antara timah karo tembaga dilebur pirang ewu derajat dibentuk dadi alat musik demung, kempul, gong. Suarane ya apik kepenak, relaksasi. Langka wujude ana suarane. Itulah preman pensiun. Ngaten. Mulane masyaallah apapun sing nang Eropa nang kene anak kabeh. Eropa punya cerita dongeng kisah cinta Romeo dan Juliet. Arab punya kisah cinta namanya Laila Majnun, Kais dan Laila. Indonesia, Nusantara juga punya kisah cinta Roro Mendut Prono Citro. Coba. Arab punya cerita Sam'un Al-Ghazi. Eropa punya cerita Samson Delilah. Tapi Nusantara juga punya kisah cerita tentang digdaya Bandung Bondowoso. Yuk, coba. Apapun sing nang kana anak nang kene jane anak mulane aja pesimis. Kita adalah bangsa yang besar, bangsa sing apa-apa duwe, apa-apaan anak. Cerita kisah cinta nang kene anak. Arep cerita apapun nang kene anak. Lho coba. Cerita ibu tiri yang kejam, bawang merah, bawang putih. Kita juga punya cerita itu. Kurang apa? Kurang apa? Dua cerita kura-kura ninja. Indonesia juga dua cerita kancil nyolong temo. Kurang nopo prigi bu, lemai subur, peradaban besar, wonge pinter-pinter, hebat-hebat, gawe tombak namanya tombak baru klinting, kue ditunyuk ora ditunyuk napa lurah, mung didep nacret sing diniku langsung mati mergane pucuking tombak baru klinting ada nuklir tanpa reaktor. Mung dinyukna tok nyuk ora ditempel na nyuk diarahna mati. Itu zaman apa? Zaman kerajaan zaman dulu. Terus saya cerita hari ini dipegang oleh Ki Ageng Mangir sing mung sukaro sinten Danang Sutawi Joyo, tombak baru klinting. Wonten keris namanya keris setan kober. Keris napa? Jeneng kober apa ora? Wonten keris jenenge Kiai Setan Kober. Sing duwe sinten, Pak? Haryo Penangsang, paringanipun ingkang Rama Sekar Sedo ing Lepen. Lho coba, cerita napa ana wong nyekel bledek asale Nusantara Ki Ageng Sela. Ki Ageng Sela duwe putra Ki Ageng Henis, duwe putra Ki Gede Pemanahan, murid Mbah Sunan Kalijaga. Ki Gede Pemanahan kagungan putra naminipun Danang Sutawijaya. Sutawijaya punya putra sampai ke bawah nurunaken trah Mataram Islam yaniku Jogja karo Solo. Jogja Mangkubanan Pakualaman, Solo Mangkunegaran Kasunanan, termasuk lahiripun Pangeran Diponegoro. Kurang nopo gaman ampuh Mbak Lura malah dijimat ampuh siji Kiai Senggol Modot. Kenapa? Kiai Senggol disenggol terus modonan niki dadi napa mawon niki wong Jawa kula matur dadi lare-lare prigi gunung prigi kerajaan aja nganti pesimis, kudu optimis. Kita adalah bangsa yang besar, kecerdasan di atas rata-rata, kehebatan tapi giniku lakoni sing telung perkara japa srana tapa. Japa ndonga ya Dik ya, doa.
Nomor 2 serana diusahani, duwe ilmu ya diusahani, ilmu ana loro, siji ilmu dirasah, nomor loro ilmu wirasah. Dirasah kita usaha ngaji karo para guru, ngaji karo para kiai, ada transfer, ada pengorbanan waktu, tenaga dan biaya. Ini namanya dirasah. Nomor 2 wirasah. Wirasah jenenge wirasah warisan orang golet wisan ana, itu namanya wirasah. Tapi diseranani, diusahani. Nomor 3 tapa, japa serana tapa, tirakat sing seneng puasa. Puasane Nabi Idris, puasa ngilari dahar sing ana nyawane. Puasane Nabi Nuh nandur tekan dadekna kayu, kayu tekan dadekna kapal dalam keadaan berpuasa. Nabi Musa munggah gunung turusina badhe nampa wahyu niku berpuasa. Nabi Ibrahim dibakar Namrud posisine lagi berpuasa. Coba Nabi Muhammad ngelambai puasa, apalagi biyosanipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ditanya, Kanjeng Nabi kenapa hari Senin kala wingi jenengan berpuasa, apakah istimewanya hari Senin? Kanjeng Nabi dawuh, dzalika yaumun wulidtu fihi, di hari itu aku dilahirkan. Dadine ana wong takon apa dasare poso Senin? Hari Senin adalah lahirnya Kanjeng Nabi, memperingati dengan cara berpuasa. Dadine ana wong mriki takon poso weton ana dalile. Kanjeng Nabi berpuasa di hari kelahirannya ing dalem dinten Senin. Poso Senin, poso Kemis. Masyarakat mriki poso Senin jenenge nyenen, poso Kemis jenenge nanten nggih. Poso Senin jenenge nyenen, poso Kemis jenenge Ngemis. Oke, yes. Surat cinta. Apabila Antartika adalah tepi bumi, maka antar kita sebatas mengagumi. Kata-kata yang bawah, mencintaimu adalah pasti, tapi memilikimu hanyalah mimpi. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki wonten panitia paring dawuh sareng-sareng kula jenengan ngamalaken al-yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih utama, lebih di napa? Cepat dilampahi daripada tangan di bawah. Kita mental memberi, amin Allahumma. Ganti ben dadi santri sing ilmune manfaat, ngilmune barokah, sing limang perkara. Monggo katuran panitia muter kotak dari kokam atau banser kula sumanggaken. Napa kotak sing muter ya saged ben mboten ngideki ngana-ngana. Ya, monggo nggih. Tenggulurin Mas, tenggulurin karena kula sing perintah. Kurang gawah. Ini niki wonten nyelesep teng mriki kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma dadi slamete, dadi berkahe, dadi mulyane. Allahumma supaya murid hasil berkah, ilmune manfaat kanggo ibadah, supaya murid hasil berkah, ilmune manfaat kanggo ibadah. Aja murid iku adab, supaya dadi ulul albab. Aja murid iku suul adab, supaya
dadi ulul albab sifate santri lakoni perintah saking guru ikhlas mana selakine orang maksiat iku anut selakine ora maksiat iku anut hukum syariat sareng-sareng monggo sifate murid ingkang bagus iku lima diamal terus sifate murid ingkang bagus iku lima diamal terus diamal terus di ulul albab aja murid su'ulata supaya monggo sareng-sareng sifate murid ingkang bagus iku lima diamal terus ngamal terus kanggen ausno wani marang tinggal lakune kandhe ausno wani marang guru marang guru mula-mula lare-lare tepeki rahmatullah. Al-ulama yanzuruna ilal ummah bi ainir rahmah. Lare-lare adalah orang yang ahli ilmu, memandang siapa saja dengan penuh kacamata kasih sayang. Allahumma ya robbal kula niki tandungo mumpung niki diparingi ganjaran jawah. Jawah niku saketembung jaa rahmatullah.
Jaa apa sing teko apa sing teko rahmatullah rahmate Gusti Allah. Mumpun diparingi jawah kali Allah penghujung wulan ba'da mulut niki kula jenengan sami nyuwun kalian Gusti Allah muga-muga sing sakit enggal waras, sing peteng dedet enggal padang, sing rekasa enggal mulia, sing urung nikah ndang nikah, sing urung duwe anak ndang enggal pinaringan momongan. Allahumma muga-muga sing wis duwe bojo ndang tambah bojo sing tambah apane, tambah solehae, tambah pintere, tambah pengertian karo kakung dan saling pengertian. Allahumma keluargane tambah apane masulin, tambah keluarga sing sakinah mawaddah rahmah barokah, sing guyub ayem tentrem berkah wilujeng selamat. Allahumma masyarakat Sikalu khususipun wonten mriki Mbalura Mbarewono sedaya dijamin mulia dunya akhirate, dijamin bahagia dunya akhirate, dijamin selamat dunya lan akhirate kali Allah kang maha murah. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubet bisa nyandang bisa ngeliwet. Allahumma ubat-ubet muga-muga diparingi selamat. Allahumma ya robbal. Mbah Husain Ilyas dawuh nek jenengan kepengin berkah ganjaran malaikat selangit, ngaten nggih, ganjaran malaikat selangit niku jenengan ketika mangkat salat maghrib ngarepi maghrib jenengan pangkat teng masjid musola. Sedereng yang jenengan dugi teng masjid musola, jenengan nyawang teng kiblat, nyawang teng pundi, tapi aja kelinglingan seng, aja kelinglingan apa-apa, langsung langit sing mayungi karo nyawang kiblat, karo ngucap kalimate Allah, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Utawa ibadah maghrib jenengan melampah medal aja kelilingan godhong, aja kelilingan apa-apa, ben langit sing mayungi. Ngaten nggih, niki dawuh saking Mbah Husain Ilyas Mojoker Kerto. Niku faedahe napa? Ben kula jenengan kecipretan ngibadah ganjarane malaikat sak langit. Teng riku maksudnya napa? Kula nyekseni Allah gawe apa-apa langka sing sia Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzab banar. Kita nyekseni Allah gawe apa-apa nang muka bumi langka sing sia-sia. Memang le gawe cuma-cuma tapi langka sing sia-sia. Milo niki penting. Malaikat sing ibadah tapi kula jenengan kecipratan ngibadate para malaikat. Napa? Nyekseni Allah gawe apa-apa tidak ada yang sia-sia. Ngadep kiblat tanpa kelinglingan apa-apa, aja kelinglingan godhong, langit sing langsung mayungi. Napa? Karo maca Quran kalimate Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil. Apal napa mboten? Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil. Muga-muga hajat masyarakat mriki ayem, tentrem, adem, rezekine lancar kada berkah, lare-lare saleh salihah, garwa-garwa ingkang saleh saleh ugi, anak-anak ingkang alim alimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Katuran Mbah Lurah Mbah Rewono ingkang pareng mimpin doa, Mbah Yai sinten nggih ingkang kapiji mimpin doa, Mbah Yai. Borongan mawon. Oh nggih, borongan Bu.
brongkos keong. Amin ya Allah, enggak. Amin. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafiina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'al lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas shalihin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunajjina biha min jamil afali wal afat wa taqdila nabiyya jamil hajat wa tutahhiru nabiyya min jamil sayyiat wa tarfa'u nabiyya indaka ala darajat wa tubalighu nabiyya salagayat min jamil hayati fi hayati wa badal mamat innaka ala kulli qadir. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa afiatan jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa tawbatan qabla al-matina wa rahmatan 'inda al-matina wa maghfiratan ba'da al-matina. Allahumma hafina 'alaina fi sakaratil matina wa najatan minan nar wal 'amatil hisab. Atahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ya nabiy rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillah salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ذنوبي ولوالدي وارحموا مقام ربنا صغر الله في ذنوبي ولوالدي وارحموا مقام ربنا صغر الله في ذنوبي ولوالدي وارحموا مقام ربنا صغر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Matur nuwun dumateng mriki kerajaan mriki gunung umumipun wonten khususipun wonten desa mriki Balura Bariono tersedaya perangkatipun Mbah Yeke Parang Somorawuh. Terima kasih para santri-santri wonten TPQ rahmatullah yang saya banggakan. Muga-muga dadi laresing hasil lareng kang sukses dunia akhirat Allahumma. Terima kasih keluarga besar Sigaluh. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baiklah, jamaah pengajian umum pada hari ini, demikian rangkaian acara pengajian umum hari ini telah usai. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Kami selaku pembawa acara, mohon maaf jika dalam penyampaian acara pada hari ini masih banyak kekurangan. Selamat siang, sampai jumpa di kesempatan pengajian selanjutnya. Akhirul kalam, wallahu